ya nuting jaman kelakone ya mergo awake dhewe iki yo mung malu arus ning aja nyanti ketut karo dayaning arus ngono sing diarani penonton tahun 80 nganti sakyah iki beda lho biyen termasuk pengamat seni sing dipirsani pagelaran wayang kulit lakone kaya ngopo udarape piye dramane kepiye tek-tekane kaya ngopo ning lek saiki berdasarkan survei prosentasenya penonton wayang iki hanya sekitar 30%. Selebihnya iki mung padha nonton campur sari ya kaya ngono mulai dhewe sing penting iki kendile jejeg ora guling walaupun banyak kritikan ternyata Pak Minto saiki dalam campur sari ya wis biyene muni ya wong muni iki bebas penonton iki jenenge wong delok iki kendele le alok kuwi ya wis ben sak karepe ngono iya sing penting awake dhewe ben-bengi ora prei mula oke-oke iki wong nonton wayang mang ngrungokke mang mirengke ora nek kok ditani kok nek wayang tanggal iki dalane sapa iki ndak enak bintang tamune sapa sindene pira nom-nom apa tuwek-tuwek ngono iya mula saiki iki ya sok-sok ya kudu tegel ya sok kudu tepo slira iya dadi nek ketoke sinden wis dijak nyambut gawe ketoke sampean ngantuk kok sajake wis ora semangat kudu mentol ngalih ngono iya ngono profesional ya bintang tamune diunggahke iki ben ngancani karo Mbak Tatin karo Mas Gareng Patitan iku ben duet karo Mbak Tatin sing saka Jogja. Ya, Mas Gareng munggah yo kaya apa serampat dados yo.
Mas Gareng Pacitan. Wilujeng dalu Pak Canggih, Pak Min Janto. Kuwi jam pira lemu rawuh rene? Alhamdulillah kula iki damu mboten pinanggih jenengan. Kula jam 11 laung pun dugi mriki. Wis taun semono nate bebarengan nyambut gawe ana ing daerah Kediri sing sepisan iki gatuk menang gawe. Nggih, Mas. Lah ngono ki mbok yo sadurunge rawuh ning kene iki neng MKTC. Wong kula ki pun paham kahanan, Mas. Pun paham kahanan sakniki. Apa-apa larang. Nek kula mriki wau beto kanca 10. Lupa Mas Gareng, wonten jauh seorang seniman kita ndak boleh komersil itu ndak boleh. Mboten asal. Ora oleh. Upamane ngejepne kopi ora oleh. Ngejepne oleh kopi ora oleh. Ora entuk. Ngejepne oleh mam ora oleh. Ora entuk. Ngejepne oleh sangu ora entuk. Omonge sapa? Omonge sapa? Nek niku pun gendak. Pun gendak kula Pacitan dugi mriki ora oleh sangu ya nggih muah to, Mas. Kuwi wis dipikir karo Kagungan Kersa mula awake dhewe iki seorang seniman tidak boleh membandrol secara saklek yang artinya aku kudu sakmene rezeki iki ana sing ngedul leres Pak mung sing kepareng nimbal iki wis pirsa iki kekuatane Mas Gareng sakmene nek Mbah Minto iki semene nggih leres niku Pak ya sing penting awake dhewe nek sing rawuh aja nganti kondur kuwi ora dadi penjual jasa. Nggih, nek didol ora kaya seniman, nek ora payu ya ora kaya seniman. Nah, ning ngono kuwi. Awake dhewe nglumpah katang-katang 3 tahun kena pandemi. Nah, iki dia alhamdulillah saestu menika beliau Bapak Sukar nggih niki wau nggih Pak. Aja dipedhet to. Sinten Pak Sukarni to niku. Pak Sukarni tak nggih Pak Sukar dan ni to. Angel ning golek bojo nikmat kahanan beniki wis dienekne putrinipun asmanipun Mbak Mulan. Ngono. Ya. Mula wong kena diarani najan angel niku angel golek rezeki, angel golek jodoh. Alhamdulillah pun temu wahyu ning jodoh. Mbak Mulan sekalian Mas Idam muga-muga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Gareng iki wis rabi mesti pinter nutur. Oh, kula lek nuturi wong liya iso, Mas. Ning lakoni ora karuan. Bolak-balik bendina padu. Bendina nesu. Ning iki perlu dinikmati lho, padu itu adalah kita harus bersyukur. Lha kok saged aku ki angger padu karo ibumu, lek wis rawuh jan ngalah-ngalahke karo mantan anyar kae. Lah kok saged to? Iya, ki bumbune wong omah-omah kok. Wong tukaran kok iso bumbune wong omah-omah niku lho. Jajalan kowe padu karo bojomu sedina rong dina aja takon. Sesuk lek bojomu njaluk bayi ya. Alah kula niku nggih gadah prinsip to, Mas. Prinsipe? Lho bojone suri ku wah tenan. Bojone suri ku wah kula biasa niku. Murep rekep paribasan kaya dialteko. Niku kok pinter, Mas. Iki sing jawab Mbak Katim. Lah nggih to. Jenengan pun Mbak Katim monggo. Iki dijawab iki. Tenan lho, napa mulih ngeten iki kula lek jodoh sing ngono gedene sak bekson ngeten iki. Biyen ki kula tumut sepeda Pak Mito. Mbak Tatih itu rikala nderek Suwardi Pak Mbak Seno. Biyen niku tesih trincing ngeten. Lah barang aku tanggapane kula ngagung pisan lho, Pak. Patut dicurigai ngopo sing nderek Suwardi Mas Seno pendelane langsing kok saiki bareng pendelane sampun kapundhut kok malih lemulane perlu dicurigai iki. Kok cocok nek ngendi bojoan kok. Lho, boten. Lah terus Mbak Tatih itu ora tau bojoan kok pundi-pundi boten tau. Gendaan. Boten. Terus Rumpul kali yoga. Oh, kita ambul. Lah boten. Tangga mumet, Pak. Kok dipelino ya. Lah, yuk. Maksudnya piye? Aku ora duwe maksud piye-piye ning awakmu ki lho. Biyen tak cangking iki kaya midodari, timik-timik bocah langsing. Lah saiki aku teko karo awakmu kaya nyangking gapura. Gapura kok kaya ngene cantike iki terus tenan kabeh wong do pengen nyangking gapura. Lho, napa cantik gapura ngoten niku? Aku ora patek taman. Aku lek wong cedhek ngono iki ora bisa. Sik tangga kula sik asana sok. Apa kok? Kowe kok ora dhisik to? Aku salaman karo Pak Min.
ora salaman. Pak Minto biasane nek salaman karo kiai wedok sing ayu mesti siji. Apa? Ingin. Pak Minto ora sah nyawang wong ganteng. Oh, ganteng Cukup nyawang waktu wae. Wonten dawuh Nek biyen sing penjenengan dikake itu kanjeng dawuh laras ning saiki aku wedi mergo ning ngendi ibuke ya. sakniki to. Saniki wis muncul. Ning iki sakniki aman Pak Minto. Aman. Nuwun sewu niku wau pun minum antimu sedoso. Dados ibuke niku pun sare tembiking mriku. Wis bebas. Alhamdulillah. Ibu Tapi wis apa? ya wis gak salaman lho. Salaman sih. Salaman sih. Salaman riyen nggih, Pak. Sugeng dalu, Pak. Iya, sebentar. Ya, ya, Mas. Mas. Lan jenengan yo sinjene yo cantik-cantik kaya SMA. Kulino nyawang yo ora kepatek nyenengke lek kulino lek dereng nate ngerti ngeten iki wah lak jajan wis. Tapi yo padha wae iki yo wedak aku yo wedak. Wedok ning rasane tetep beda. Mesti tau ngrasake apa piye kok ngerti iki beda-beda iki Dereng sajane. ngerti kok. Kaya kulino ngrasake anu ya. Lho kowe mau rasa kepisan piye salaman pisan? Ya, rasane maknyes ngono lho. Jajal pindhone. Dah ora Jajal pindhone. rawangi aku pindu mesti dadi ki ngono. Ora lho, kok sik kuat pindho to, Mas? Pak Minto. Jenengan pun dinyek kali gak tating lho iki. Begini iki wis dinyek lho. Ini perlu ada segi penjajalan. Nah, iki lho. Ya mang coba salaman meneh ning pindho kuat ora. Salaman tok ora kuat. Lah maksudnya ngomong kok sik kuat. Niki kuat Imron sing mboten kuat. Lho, kur salaman lho, Pak. Lho niku setrumen kok ngendi ngene iki wae salaman ngoten. Jajal pamane salaman kelingan kotak. Saiki tak toto awakmu metu buri. Metu buri. Nah, Lah, ngopo to rek iki ngopo to kok dadak gawe-gaweke lho. foto Pak Minto, pun manut kula mawon to Pak Minto. Gak tatin lega ning kono. Lega iso lega ning kene ya. Lega. Pak Minto hadap kanan sedikit. Gak mau aku. Lah wis Aku isiman ngono. Nur sewu. Kula niku boten mriki kok dianggurke mbok mang madhep rene sedikit Ngono, wae. Mbak. Lek ngeten iki sing karang nek kok loro malah mboten diisin ya. Loh, nek loro ya aja nang kene to ya sesuk ono dhewe ya. Nang kene ya saiki ora apa-apa. Aduh. Dianggap kalau kita sudah di panggung jangan ngeleng-ngeleng yang ada di rumah maupun yang itu kesini gitu. Nggih, kula apa? Kula ngerti. Kalau seorang seniman kalau sudah di panggung, di rumah milik istri di panggung baik jalan maupun sinden maupun pelawak, ibaratnya pelakuning sapa-sapa numpak yola. Nah, Ayo, saiki piye? Maksudnya kok numpak ini? Lho, plat kuning kok ditumpaki kan gitu. boleh bebas Kediri Surabaya. Nah. Ning Tulungagung Pacitan plat kuning. Nah, monggo niki mumpung Mbak Tatin plat kuning sinten ingin kepareng badhe numpaki monggo. Aja padake kaya metro iki wae ya. Wong jenenge paribasan awake dhewe plat kuning wis umum kuwi lho. Nah. Akeh lho. Iki wis jejer iki ya arep ngapake. Awakmu kan yo sulit aroman kalau gak minta. Pak difoto karo ibuke. Oh mau iki Mas Catet nggih sampun foto kok jenengan ya dereng. Nah, ngono lho iku didelok-delok anu. Reaksine ibuke kok kan ngomong piye saja. Aku delok-delokan. Yo, kuwi kok ora reaksi. Malah dhuwur foto ngesor wengi. Kok wengi? Lho yo dhuwur difoto ten ngesor wengi. Goleki nang ndi cae. Yo malah bingung. Nggih, Mbak Tatin. Nggih, Kendalu sehat selalu nggih Pak. Alhamdulillah, walaupun kita tiap malam itu bebas, Nggih. tapi nggih, disyukuri tetap sehat Mbak Nggih, Tatin. Bapak sehat selalu kok paleren esuk awan bengi ngopo? Aman wis. Ngopo Kak Aman? Ya ben nek cetuk nek Tulungagung iki alami sinden ditangkap iki ali-aline ilang. Dalang kok sambil nyopet ya ora ngono ya. Lho, Mbak Minto niku kok ngoten niku lho biasane riyen nek saniki mboten dewake. Lah sing nuruni kan ya sampean. Nggih, kula nggih setore teng yoga-yoga niku kok ya. Balik meh. Oke, Mbak Tatin. Nggih, menika derek sowan wonten dalemipun Pak Sukarni kali. Bapak Sukarni kali Ibu
Suhartin. Suhartin, nggih, nuwun sewu priyayi mriki nduk ya. Wah, jan luar biasa. Nonton wayang mirsani campur sari kelangenane dalang kondang Iminto Darsono. Kula saka iku apa pripun Aku sesuk tekan omah wong bubuk karo ibu caca sing tak bayangi tadi. Waduh, ini kena ini mas. lek jenengan sing dibayangke tatin. Heeh. Ora kula boto. Halo? Pipit iki lho. Wah, panggonku ning desa golek sing akeh kok. Ayo malah nganggo kasur ya mas. Ning luput siji nduk. Penake ora nganggo kasur. Penake nggih tanggo adem, lupute siji. Apa mas? Lek semakut teng junjung abah. Ora apa-apa rasa dijunjung. Lah apa? Lah teko di kelundung. Yo, mbok pasake grep kok piye? Kan padha karo aku 11 12 to mas. Ya nek iki 12, awakmu ki 23. Maksudnya kok terus dikon. Lah gak pipit sak kono lah awakmu malah wis blur. Ya ora lho, mbok ya. Oh, pelecehan kowe rek. Lah pripun? Kono kok anggap jalan kene kok anggap kethek 23. Boten. Nek niki ki boten kula anggap jaran, boten kula anggap kethek. Terus? Niki 02. Apa Pak 02 mas? Wah, Oke, sok. oke, sok. Nggih setiap niku mesti nemplok. Ya enggak usah kecap. Mas aku dandane 2 jam nanti kan ana kok mau dirandake apa pas aku lindung mau. Kaya Gapura, gapura, saiki gapura. badake penicot, mau badake punyok apa kuwi. Lah Pak Pito sing ngendikan nyok niku Aku mau njelaske mergo kono jarak 12 karo 23. 23. Kok apa Pak? Apa? Sampai kok kita anak-anak 0 sampai 100. Apa? Oh, Agen bisa. Kok niki agen to? Oh, nggih sami Pak. Lho, tukang titip. Ya, Mas aku ki wong tukang ngono kok iso diundak kabel. Paling boten niku nuwun sewu Pak Suharni niku. Priyayi ingkang linuwih. Nggih, Bu Suharni menika priyayi ingkang linuwih Pak Minto. Nuwun sewu tata carane adat agama luar biasa. Niki mula gelar kelir wayangan enek mau ya pengajian dirawuhi beliau Bapak Kiai. Alhamdulillah berkah barokah ndongakne dulure wedok awake dhewe sakinah mawaddah warahmah. Amin. Kowe wis ndongakne manten apa urung? ya kan padha to. Lah ya urung kok ndongakne wong lanang karo wong wedoke beda. Bedane apa? Ya lek wong wedok luwih mandi, wong lanang ki kadang kudu ngomong tok. Oh ngono ya. Pokoknya derek dedonga ya Mas, kagem temenan kekalih Mas Muhammad Idam. Betul. Kalian Mbak Dwi Bulan. bulan dari pasti. Bulan dari nggih. Nika mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, tetep rukun nganti sesuk. Amin. Sing misahke pokoke ming anu kematian ya. Amin. Terus iso duwe anak atau putra ingkang saleh lan salehah. Yen lanang saleh, Yen wedok wadon salehah. Mula beniki wis dienekne jenenge nikah. Nikah. Nikmat indah keluarga akan harmonis. Mula keharmonisan rumah tangga dibangun, semoga Anda selalu diberkahi Allah Subhanahu wa taala menjadi pasangan yang serasi. Amin. Oh, kowe biyen rabimu diundang ne wayang kaya Pak Minto apa ora? Ya iyalah. Nek jenengan tindakke apa? Lho, ya padha karo Pak Minto nggih. Terus nggih Pak Minto. Terus piye kok Ora diundangke wayang. diundangke napa? Ketangkep ya ngono. Lah paling boten dalam kondang Pak Minto Darsono seorang pusarane ngadir ucuk pimpinan sebagai kepala diesel niku lho. Kepala desa sing ngurusi bantuan diesel niku Pak Minto. Niki riyen pun sewu lho, rabine ya nanggap wayang. Oh nggih. Lah awakmu rabine nanggap wayang apa ora? Ya nanggap. Tenang. Lah aku yo ora teko kok. Aku ya ora teko, dek ben ki aku ora teko. Lah apa? Ngono ki dalange ya gawe blangkon ngono to. Ya nganggo lah. Wah, gawe blangkon. Nganggo blangkon. Gene rumiyin gene jenengan nuwun sewu, Pak. Gene jenengan riyen kan nggih wejo to, Pak. Ya, Nuwun sewu dalange sing rumiyin iku nggih damel blangkon. Damel apa? Helm. Ya Allah. Lah niku kan malah nggih boten. Jenenge dalang iki yo blangkon, yo mit. Gawe keris. Gak Napa?
Racul. Ya Allah, mantene Pak Minto miris penebar nggih muwacul limara tuane kok. Nggih ngoten niku nggih damel debok damel ngecepne niku. Ya, Damel napa? sinjang tak jejer-jejer. Ya Allah tego pipit ngemas mak solok. Iya. Kamu sekarang coba saiki nembang. Nembak. Nah, nembang. Oke, mereka kagem pinanganten. Pinanganten. Iki mesti kuwi spesial kanggo manten. Apa? Ya paling ora ya awakmu mesti nggawa kaya Yogya, ndongakne manten Jawa Timur supaya uripe mulya, supaya uripe sakinah mawaddah warahmah. Nah, coba. Nah, biasanya aku to Mas, sing Apa? teman-teman iki dadi ati kae lho Mas. Yo emang yo kuwi yo, sing bener yo kuwi. Ya dipinakani to. Nggih. Langgam dadi ati. Nggih, ngagem bawa mboten Mas. Aku yo pengen ngicipi suaramu lho, Nduk. Kaya apa suarane kok Jogja iki kaya apa? Suarane ya mon biasa. Nek dibandingi karo sindene Pak Minto ya ora ana apa-apane. Jane iki sindene Pak Minto iki wis bodine wis suarane Ah, yo ngono kene teko kene. Ono ku yo wae. kok asike ngono to. Ora lho, Mas. Samane wis tepung aku pirang taun to kok lek sio-sio karo aku. Nah, kapok ora kowe. Biyen ke urung rabi to. Bit, Nggih. kandhane Mbak Atin, mulai perlu gareng niku kempitem. Pak Minto. Oh, iki gareng sing urung tau tak banteng iki ka to. Pak Minto sik to, Pak. Pak sik rapi melok ping video yo, Pak. Ya Allah. Pak, Pit, sik to, Pit. Ya Allah. Pit, Pak Minto. Mek apa salah aja sio-sio karo wong wedok tak ndani kowe. Ya apa to? Aku iki guyon Pit, ya Allah, Pit. Aku iki guyon Pit, ya Allah. Yo sik to jelas sik. Ya Jelas Allah. sik. Aku iki guyon Aku iki ya mau Allah. sabar nang nek Ya Allah, ngomong Pit. Mas. Aku iki guyon. Ya Allah, Pit. Ya Allah, Pit. Ya Allah. Piye Mas? Kolakmu nyembah, Aku ki ora jembah. kowe gayamu. Ora gaya. Ngapa? Aku bayangke iki ukurane piro. Lah kok delok apa piye? Semua ya apa? Kamu Iki mesti padha karo iki kok. oh, apa kuwi? Mesti pergi bentuke kaya iki ya Pak. Apane? Alah. Cete iki lho, cete putih. Kok kemero? Lah gak enek? Gak enek? Ya kok serumut. Ya Ya, kaya apa? Diawiti Mbak Atin, ben dibantu karo Mbak Pipit Andriani. bawane dadi apik. Ya. Monggo wae. Latar melara. Wong ayu tapi garwan tungkah. Melara ter. Sis kaca. Alhamdulillah. Mbak Titik. Bu, Wong ayu gawane lakang. Gawanipun kakang. Wong kaya kene kan ya gawanku to. Iya. Mbok biyen tajak dolan karo Patu 5 kono. Gaib. Alah niku ngakang mukir, Mas. Mas Mito. Pipit tajak dolan tanggapan nang Patu 5. Semua ngibet ora nyindet, Mas. ya kok? Wah guruyo. Atau mbok celup ning alen sik kok. Ora apa-apa bar kowe tangguh kok ya. Ben tak celupne. Monggo genti napa terus jenengan? Saya Mbak Atin, saya. Ini kalau nang omah kok Wong ayu takjil. Umpama lawakmu ki dadi kembang. Aku bakal dadi kumbange wong ayu. Jenengan dados kubange Kang Mas. Ijo wae. Esuk antuk. Awan. Sore tak Malah kecil aku tuh kok. wis ora kuat. Kang boten siap iki kenapa to Kang Mas? Kudune nek soalan sore bengi ya kudu dientuk
Untuk hotel. Kantuk bisa model lho. Oh ya wong jenenge tawane ngetop pisan ditinggal. Nah, Kok ya kata ketelu ya keri ki mahal. esok keri temen aku entuk to Mas. Wong ae kawan kok Inggih Kang Mas. terus nunjuk kaya ngopo suaramu. Apa? Suaramu. Suaramu. Ati. Lanang sapa? Ngerti apa kakang lanang ing jagat lelana sugi-sugi wong sak Jawa Timur. Pengen gelang tak tukokne gelang, pengen kalung tak tukokne kalung, pengen mobil tak tukokne mobil. Sabar, sabar. Aku mek ruang, pengen kalung dasik kamu di kalungnya arit. Sabar, sabar. Iya, iya. Mbak Tati mbak mbak siapa? Kalung, Karo gelang, terus cincin. lah aku dek ini mbok borgol itu gini Kuwi untuk mergo gelang iki. yo ki wis gelang. Kuwi malah gelang larang iki. Kuwi dolanan niko-niko kuwi malah 200 juta. Napi ini. Modelmu kaya kuwi. Bisa ketik kowe film habis. Loro. Bareng ben kerenan. Sabar sik yo wong ayu. Injing Kang Mas. Genteng isi trondol Jaya. Trondol ini apa? Oh, biasanya lek trondol Trondol itu tidak berbulu. Nur sewu Pak, nur sewu. Iki pertanyaan lho, Pak. Oh, sing peludus kan to, Mas? Sik kula tak taklet kali Pak Minto. Oke. Jenengan kok ngendikan kok trondol kok tidak berbulu. Berdasarkan survei pitik trondol ndak enak ulune. Oh, biasanya kulino ngonak gitu. Wis sok delok bintik Pak Minto to. Gawe. Kok kulino ora berbulu. Aku ki gandringan ngono lho, Mas. Ya wis, ya, heeh, wis tak gandring ya. Ya. Biasanya nek roman ngono ki dadakan go dunia lho, dipangku ngono lho dipangku. Mau pasamu aku ki wong picek apa piye? Ya aku pangku ngono lho, Mas. Ya iya do wong roman ki dhisik dhewe awakmu nembang kok terus Nah, apa? di pangku wong loro, sisih pipit sing kiwa, sing tengen Mbak Tati. Siap, siap. Allah. Anggapan TV kok ya kaya ngene pasang. Lho mapan to. Kok koyo wong Iya, yo fit. Iki ki sik aku mapan tapi iki entuk rada kuat setek ngono. Fit ya Allah. Wis kono mbek nembang kok. Luput pisan. Pak Tito, nuwun sewu lek mantu loro ki piye lho Pak? Biasa Sisik Mas. Sampeyan slonjor. Lungguh biasa slonjor. ngeten. Nah, pipit sisih kubu kiwa. Nah, Terus piye? Ya Allah, nok mosok ngene nah ngono, Tati sing setan. Aku sing Mriki, iki. Mbak. Nah, Lah iki cilik banget ki. ra apa cilik kok gede kok. Pak Mito, lek kaya ngene iki wis ora kuat cilik Pak Mito. Dito, iki mbok dipaske rada rene ngono Ya lho, wis, ya dadi wis. pas. Ya Mas aku iki wong lanang diperkosa ya begini. Ora pas-pas kok Pak iki jadi Ya nggih. iki njito sing kamu ki gedhe napa iso pas. Pipit, Nggih. Pit iki lho wis. Wis iki lho. Lho ora ngrasoi. Ora ngrasoi. Apa kurang rasa to? Ndak. Podo. Aku ya ora kerasa pamanan guru keritok to Mas. Kok kandhani kok kancane kok wis di Bisa ngadep ora? bisa. Ya aku udah ngadep. Wong sehat kok ora iso ngadep kaya. Ya terus ge. Kena pisan yen gampang luwih gampang
kuwi mau jenenge wong jejuduan yen penak mboko penake yen angel nggih angele iku nggih sing jawab kuwi apa kene Nggih, monggo Mbak Tati dipun lajengaken. Iki sing menang iki ya ben karo muni ya jasa muni tekan. Iso muni ora? aku yen angel angel ka ape Sampai Lah apa wong dalang pinter kon nirokne lho. Ya wis. Jabani. Lho kok iso ae apa? Ojo kok ngiran cokore lho. kayak tikus ta. Ya tikus. Iki udah cokor, Mbak. Apa? Dalang sego. Tak kira nek dalan ndok kan. Lah mesti kumon iku lho gareng nyuwara koyo iki kan disama jan koyo cangkem tikus. Ya wis ora apa-apa aku tak globoti. Lah nek sakmene iki tikus apa ya sampe? Ya tikus kirap, Pak. Jadi tikus bulete cuwilik kaya hari ini. Tan kena tinumbas. Arto Ya. Langgam hati-hati kejawi kagem temanten sakloron Mbak Tati. Nek ibu susunaken datang Bapak dosen saking ITS yang kemarin nimbali bimbing tanggal 25 Oktober. Oh nggih. Mugi-mugi pinaringan lancar, berkah barokah pinaringan segen waras, sedaya mahasiswa dan juga mahasiswi semakin maju. Amin. Amin. Ya, kaya apa? Kembangi dados. Thank you.
Suara Putri.
Yen keping yo Mas arep melu aku yen mung trimo tak kon suka Bablas nendang Pasundan Mas. Harap jaibongan. Ayo, ini bayang negara. Sembah nuwun sanget tembang pepiring Ije lajeng bablas dateng prahyangan. Prahyangan bablasnya kari dhewe walang kekek. Nggih, walang kekek. Sing joget Mbak Hadi. Tenan penonton kabeh terkesima. Bokonge wae pun genah keten. Wes luar biasa Pak Minto Darsono niku nggih jenengan estu yen ngendikan wayangan itu 30%. Iku penonton iku tenggene sidet-sidet kalih logo-logo. Dalam ora patak digagas. Nggih, malah nggih jenengan Mergo sakjroning pageran iki mujudake tontonan, tuntunan lan tatanan. Leres. Dadi kabeh kudu rata. nggih. Nggone kepareng minangkani pamundhut-pamundhut saka penggemar wayang kulit. Nah, Mas Gareng dibabaske pundhutane iki saka Sinuman ngersake lali janjine, Mbak Tati diketutke kaya apa? Sing kewajiban nembang lali janjine kaya datang semaku kaya apa? Yo, langsung dados. Lali janjine.
Mas Gareng. Dos jaman sakniki niku pancen pun ngrata
Wit saking Jawa Timur ngantos Jawa Tengah, baik itu Jogja ngantos Jawa Barat. Le wayang niku cacanipun pun serupa. Terus boten ngemungke Jogja, mbok menawi. Nek ngriki niku pancen nek jenenge limbukan niku penonton luar biasa. Ning mantiten yang gerbang limbukan niku mungkin yung. Penonton iki tak nganti kaya didilati pirek niku. Nggih sami mawon Pak, ana Jogja nggih enten sing ngenten iku. Ngoten. Nggih nek malah teng Jogja niku sindene malah carane mboten ngenten iki rintik-rintik ayu-ayu cilik-cilik ngene Jogja niku sing sepuh-sepuh terus sing pajeng. Nek mriki pun sing sepuh-sepuh pun dipateni kabeh. Iki awakmu ki bahaya. Apa? Mula saiki umurmu kan wis gur 30 bidul to. Berarti siap-siap wae Pak Mito nek wis tuwek awakmu ndak. Nuwun sewu. Niki kula niki nyoba. Nggih. Lek sindene penonton luar biasa. Kula niki mayang teng daerah Midodaren Kidul lek mboten salah teng Pasiraman. Nggih. Kula sik SMP. Sinden kula niku namung loro tuwa-tuwa. Niku nggih sentot barang iki sik melu riyen. Sing delok mboten enten iki papan kula teng ngisor penonton teng dhuwur. Kula ngono niku tut manggung niku sing sore limbukan. Iki semantani. Lho lah Pak Minto. Wong sinden wis mambu lemah kok gowo rene ngono. Sing delok mung 8, sing loro nyimak, sing 6 mubeng ngono kali ngadeg gendul mabuk. Walah. Tanggane siji. Nah, Bandar. Muni kono. Niki mau spesial buat diriku lho, Mas. Aku ora tau jenenge joget kok bokonge diegal-egalke ngene. Mau kan nek iki ndak bae iki aku boten kulino. boten Pak. Melu kula. Mangjak to Pak, dadi kula ben iso ngegolke ngene lho Pak. Kula niki lek kok wayang kok bokonge mboten digolke, mboten puas kula. Kula sewu Pak Mito. Kersane anu latihan nggih. Mbak Ani minggah kate melok Mbak Ani. Kok jogete gen padha karo Mbak Ani. Jajal dijajal nggih. Pokoke mbok kenali Pak Mito nggih iki mbok kenali. Apa endi api awakmu sesuk tak imbui. Nah, wae berbunga kowe. Tak tukokke. Calok. Aku masuk dibandingke Mbak Hani. Yo Iki jenenge awake kaya walang ngono dadi iki kok cilik bokonge ngono lho Mas. Wah, oh yo walang iki. Mbak Tati. Nggih. Lah ngeten iki lho pun kulino, kuwi sing dari kulino kadung jenengan ngono. Apa jenengan aja dimatke. Iki coba. Ayo sekar gadung nggih. Nggih, coba. Ya. Aku deloke wong wedok wae aku seneng deloke mendah sing dolanang-lanang. Ini kan ngenani wis berutang ae ora mikir kono. Ya coba. Oke. Tapi Ayo setane yo. Ayo. Mbak Tati, sinden sing gampang entek bengkok lho ngene. Mulane mengko sindene jenengan iki jan spesial saestu lho cantik iso joget bodine mulai. Nek kaya aku nek tekan ngisor kok nek iso munggah meneh. Sik dijajal. Piye? Kono sik patro maneh kok aku lho. Nek aku kejelungop sapa sing jupuk? Wis to aku tak tulungi. Ya aku dicekeli. Iya wis ayo. Ayo Mas, tak tuh. Yuk. Ayo. Mbak Hani ki ora ngono lho. Piye ta? Oh, enak iki. Nek nek aku iso kaya Mas. Oh, enak ngene lho. Marepe kono nek gore Pak Minto. Marepe kono nek gore Ya Pak Minto. Pak itu ben ngono ndekku kan Bener lebar ya aku. Wis kasih dipenak lho iki. Aja ngatek kalah karo anu sing dari Pak Minto lho. Ada Pak Jogja aku nek Jogja ora tau ngene. Lah wis kene kudu ngene. Mas ayo. Cekeli aku diboten kene. Yo ngene iki lho. Gagalah. Kene niku. Pripun Pak? Kenapa pripun deolan kula Pak? Moyo-moyo niku. Jangan jiwe pit. Latihan tenan iki nang wayangan yo lagi iki. Ojo ngantek kalah lho. Ojo ngantek kalah. Dan tadi, ya tekan yo sing setengah.
Aja ngatek kalah. Apa meneh sing iki? Oleh. Neng ngendi panggonanmu? Rono. Madhepe Rono. Nah, iki lho, bibit arep togene bokong, Pak Tanto langsung metu. Pak sapa? Oh, Pak Santo. Nah, yo. Ya, mangga. 1, 2, 3. Ayo, Pip. Iki kok iso kaya ngene ya, Mas? Kok dadi tebiran lho kowe. Awakmu joget iki aku kok malah seneng dhewe. Bayangne lho terus tekone ku kapan. Ram to yo. Luar biasa lho, saka cilik tekan gede iso goyang kabeh. Emang diperlakukan seperti itu. Pak Minto sinden harus energi. Zaman boten perso Mbak Tati. Niki lek ku ngelatih niku pas ibu kata padha turu sitok. Nah, nggih. Bapak setunggal, bapak setunggal. Kalau latih mbok siji ngakek goyangan iso arek sing moyo-moyo, enek sing tenanan, enek sok kula sing ndak kuat mergo yo kaya pipit sak ngono begine niku. Nuwun sewu Pak Minto. Pak Minto nuwun sewu. Iki sing dadine paling suwi sing pundi Pak Diji Pak kono. Sing paling suwi dilatih sing pundi Pak? Iki sing pundi? Sulis angel ora ngono iki. Mbak Sulis ki aku biyen kenal Mbak Sulis ki ora iso goyang. Saiki main jenengan masih iso. Hah? Kandhane kok. Apa mau senggahane mau? Iya. Ala iso ala katir-tir, ala katur-tur ngono lho iki Mbak Sulis. Ya Pak lek rene wis 10 kan yo ala kaprot-prot. Mbak Tati, jenengan kodhoke kalian Mbak Lilis. Oh nggih. Nah, kula niku panjenengan kelangenan kula ningali panjenengan Bubuk Asmara. Sampai digarap rong pupo sing terakhir cara karisi dengan Kediri Samboyo. Ya, coba Lilis. Pak Lilis Armaling. Iki wis ora kon joget cerita awakmu jelas tegak musuh. Wah, iki ora godhog ngatek mlumpah ngatang-ngatang. Boten. Dibawani wong pucung bae kaya apa? Nggih. Ampun makan Mbak Tatin nggih. Mbak Lilis. Mbak Lilis napa Mbak Tatin ingkang bawa? Wis nderek lorone penak kabeh iki. Ayo Lilis. Mengkal. Nyingkar nyingkur Goyang ratamu tapi cengkoke medhot ning guru. wiwit maning Awangan ta kacer melongo enek wong ayu. Ganti Lilis Karmali. Ganti sin ulah kali kan bensin kan. Lah kok saged Bensin. Wis kene kali kan anggen ngomong bensin ngono. asale nglatih nah anu Bensin. Sariki pun sinten? Ndak baleni nang yo belum. Oh, tak kira ya sinten kan. Lelampahan Bagus. Pur. Tresno tulus nadyan engku bukas Hanya musik yang kedua binarum gamelan. Ya, yang apa? Bagus.
Terima kasih, Mbak. Ren, Ngoten jawab. ndak pengen duet karo Mbak Tati. Kula tabung ketemu. Iki to kula kali Mbak Katin to. Nah, menuruti permintaan koncone memang ingkang pinggir sari. Ije. Nah, ngersake lintang asmara. Nggih, dulu pinggir sari mriki nggih. Nggih. Alhamdulillah muga-muga sedaya masyarakatipun manggih kawujudan pebagas warasan. Amin. Selamat dunia, selamat akhirat, kathah rezeki panjang yuswa. Amin. Dulur pinggir sari. Ayo nduk ya. Ya, nggih, Tati. Iya. Ora ketang salintang ya. Dadi asmara. Sarengan Sekar Gadung Indo Indonesia.
Terima kasih sembah nuwun Mbak Fatin ugi Mas Gareng. Menika wonten pundutan saking temanten. Dalipun Mbak Wulan ngersake tembangipun Tombo Kangen menika kagem teman-teman yang hadir di malam hari ini. Coba kaya napa diaturke ki Mbak Kunjung, Mbak Diah karo Mbak Imas kaya napa? Tombo Kangen. Yuk, kaya napa? Langsung dadi Mas. Yuk. Teman-teman Putri Mbak Dunia Tuan dari Tombo Kangen teman-teman sedulur yang ikut rawuh dalam pinggir hari.
Nggih. Mas Gareng, Wonten dawuh. keripik gedang, keripik telo sini dan rata-rata nanti dibataske wanci goro-goro. Dawuh Pak Minto. Nggih, kalian tak tapi makin sambung goro-goro. Iki wong nandur ki bakal mundur, wong utang bakal nyaur, wong nyiwih bakal mbalekake sinambi kulit ben munggah ning ngarep kaya apa? Nandur mundur diaturke kira-kira rancak dados yo.